ana kancaku ngomongnya jan iso mengagetkan aku pokoke. Ngomongnya ngene iki lho, iki iso mengagetkan seluruh garangan sing ana nek Taiwan kene. Ngomongnya kaya ngene iki. Iki jarene garangan Indo bakal kalah karo garangan Indio. Aku gak nyebut anu Indio ya pokoknya Indio ngono. Tapi paling ya kalahe mek siji tok kalahe. Kalahe paling mek gede terus mari ngono landung dawa. Kalahe ya iku lek masalah gandeng isih iso diurusi lek golongane mas-mas garangan nek kene. Lek perkara gedene koyoke jenenge kalah gede dawa landung iku lho kalahe. Iki lho kancaku sing ngomong ngene iki, areke lek ngomong. Ya iki iso mengagetkan jenan. Aku kau waget to kancaku ngomong ngene iki. Iki solusine ya kudu iso ngimbangi ngono ae, Mas. Lek dadi sejenis garangan pokoke kudu iso mengimbangi. Piye, bro ngono.